pagi yang cerah boleh dagangan guys. Assalamualaikum. Takut cek lho satu gitu gede kok iso macam cilik piye iki jenis piro siji loro telu papat terus 10 kayak itu ya besok lah ke pokoknya bawa bukannya benar ya arek kowe tahu Mbak tahu toha tahu ada ini ya sesuk lah digowo aku oleh nek duit ya posting separuh koris kok nasi klaim murah arek kowe ya ora arek kowe kowe apa ini? Ganglak Enggak, tadi paketan. dah wifi kok Lucu gini. Anak wifi-nya pora. Ngelak iki. Lorong 20.000 terus kita 2.000 ya murah iki. Biasanya tenggok pasaran ini sitok ini bilang 3.000. Iya. Utang, guys. Sambil lebihan. Apa 10.000? Ya lu untuk video peranan satu bingung kayak celok kan toko timun lek kan tekung super lek lombok desa pira berarti apa mbak satu pintolan gambar kayak aku aduh gak itu mati dicek tak mau tak situ pasar wis sepi Padang iki pasar ya ini wis Padang kan pasar malam ini tidak rame ya ini bisa semangka semangkane semangka iku melon ku yo menawa ijek menawa cilik-cilik kae sesuk ada sesuk yo tahu enak akeh diturun aku untuk melon kok tak kok melon ae iki buat film damuni aku ngakon saka kali ini dodol gak ngoyo-ngoyo Mbah dodol ngono kuwi dolanan berarti mana lho dodol iki dolanan dodol oh gak mbok nyangok minta iki mbayani kok dodolnya oh iso
anu butuke apa bungkus nih? Tak bungkus iku sing ora bungkus. Iki mau dinyanggati iki 7.000. Sekilo luwih. Luwih le, aku lek nimbang gak yo. Bawa apa piye? Enggak. Larang-larang yo wegah rantuk batin aku. Rujak yo loyo kahanan. Ya wis bar wis blonjone ngene kae guys iki malu. Nasi iki mau 6.000. Dan 6.000-an. Wing. Kae pengkoan, kae semangka. Tuku nanas papak tok guys. 6.000-an. Lah kemang takok liyane samene yo 8.000 iki. Tuku sing iki wae. Pun wes hari ini rujake lek tukang yo siji ora ana liyane. Wes entek. Biasa pirang-pirang iki yo menawa nek lare santur duit pirang-pirang wis tak mulih sik. Buat mencah motor iki. Gayanya cah terkait kok banter kok ora karu-karuan. Pemantri solar kok kaya kebelet ngising ae. Ciri-ciri suatu negara yang akan hancur yo ekonomi serba sulit. Semakin lama Indonesia ora semakin makmur tapi semakin sulit kabeh. Itu ciri-cirine negara ini akan hancur ekonominya. Makanya sing duwe motor ndak didoli. Setiap tahun pasti kendaraan itu ini bakal langka, bakal angel, apa-apa bakal larang dan tidak mungkin harga akan turun Islam. Yang pernah saya alami loh, aku dodol rujak pertama kali itu nilai rupiah itu masih tinggi lah. Nah, pulaan itu loh, pulaan itu cuma 2.500 perak. Aku dodol itu 5.000. Iku sisa kemarin sisa mubung kemarin lagi 2.500. Semakin tahun semakin kesini harga orang malah turun, malah nilai rupiah itu enggak ada. Itu mempertandakan negara ini suwe bakal ambruk. Wae dodol rujak itu aku
Dodol. Ada yang Halo, timbangnya kali kowe engko piye aku? Nah, kayak gitu loh, nilai rupiah 5.000, jajan 5.000, itu suatu hal yang biasa gitu. Nominal yang kecil. Ya shopping ada tahun liburnya aja pada malah apa-apa sore larang, apa-apa sore larang. Negara itu semakin lama kalau orang semakin makmur kok malah orang karu-karuan. Bisa itu aku kebetulan juga enak ngono. Dapur-dapur zaman bisa itu enak, enak. Apa-apa gak larang, bensin yo ora larang. Zamane Pak Harto itu enak gitu. Hitung dilihat gitu. Mau semakin kesini kok malah gak karu-karuan. Ini dia mas. Mergawe untuk duit 150 itu ora mungkin.
sehat ngono wae alhamdulillah. Iki tak tulis ya guys ya daganganku. Daganganku tak tulis iki. Blimbing. Ya api-api 5.000. Karo mbae mang iso diimbui. Iki imbui. Semongko kimang piro 5.000 semongko. Semongko blerek. Iki timun iki mau. Timun kene ndak tim iki mau. Dirugekno rene ndek tukune 7.000 didol aku 10.000. Ya gak dirugekno lha ndek wis ora payu rek. Ngono wis nukoni yo aku. Lho nanase semau 6.000. Sekian dulu, terima kasih. Semoga hari ini daganganku laris, iso kulaan, iso golek sandang pangan saben dinane. Oke.